Tak ngenes. Ah, gamelane tak ngenes. Nek iki tak guake. Pikirku dak. Oh. Kan niku asongan ta kan niku. Lho, awakmu ta? Ya ampun, pikirku mlek turis iki, Mang. Lah turis kok mek saugel. Turis nek metu baris. Glani ndah kaya bos ae saiki. Ya iya no. Nasibku sing gak apik rek. Nah, awakmu pancet di lembah hitam ae. Ya aja ngono ta peno iki saiki rada menanjak titik nang kancane gak tapek ero. Ya iya. Nyambut gawe nang ndi? Aku Pinginane numpak sedan tak bengoki peno gak ero. sedan putih ta? Iya. Adikku ya. Lho. Lah ora ini kaya awakmu e. Ya raimu dhewe ku kok. Peno iku sik kasare sik cak ya biasa. Gak kono, ayo omong-omongan. Masalah. Iku cek payu kono kok. Dik, tolong Dik. Kapan payune? Cak. Aku winginane ketemu maratuwamu. Iya. Wah, maratuwamu iki termasuk wong ya apa ya nek diarani awet enom ya awet enom ambek bojomu sik pancet padha rupane. Iya, Lah iya. aku kadang-kadang turu kleru maratuwa tak parani. Lah iya ngono iki apa gak tau kliru cak sampean? Enggak, kadang-kadang ya memang potongannya padha. Lah ya bojomu ambek maratuwamu iki tak delok dedeke padha. Bokonge empuk-empuke bareng padha. Rupane ya mirip kaya kakak beradik, padahal maratuwa. Maratuwa. Lah ngono iku pomo nyandang sak nyandang nganggo pakaian ngono Ya maratuwa. tas iki aku geger tuku rok nang nggone Jawa Tengah iku. Heeh. Tuku daster karepku tak gawe kon gawe bojoku. Mari ngono. Ya kok gawe digawe maratuwa. Lah ya potongane padha lho. Endi maratuwa di bojo gak awek genah ya. Gak tawe genah. Terus penuh tanggapan terus. Aku tanggapan terus. Mulih jam 3:30 esuk. Heeh. Lah kok ana wong nyugokne geni ngene. Nang pawon. Nang pawon. Gawe daster. Gawe daster. Sapa sing roh nekku bojoku? Atau sing ro nek maratuwamu. Sing roh nek maratuwa. Ya gak anu ya ngene iki. Pamane aku maratuwamu. Iya ngene iki. Nyugokno geni. Tak coba bleki kok mburi. Ya apa? Iya ini kok wis mateng. Iya ini wis godhok wedang aku. Ya mek mok cebleki tok ngono. Ora trimo bojo kok krowo. Lah mari ngono terus maratuwamu ya apa? Lah kok noleh maratuwa lho. Heeh. Bojomu nang sumur leleh ngono kok. Lah awakmu. Aku sedina rawani mulih. Aku nang kali. Lah apa? Ngantuk raup. Lah kok jam 4 iki kok wetengku luwe. Heeh. Mulih simpangan ambek maratuwa ya semacam ayu ngono wisan. Paling dicelatu awakmu. Ora dapak ngono. Lho, gak dicelatu? Gak ngene lah kok mek ngene tok. Ya apa? Arek edan. Lah terus batinmu ya apa ngono iki? Iki maratuwa ki njaluk dipindhoni ta ya apa aku. Gendeng iki. Maratuwa iki ibarate wong tuane dhewe. Aja sampe kon iku wani Tapi maratuwa lanang wis mati wis suwe kok. Lho. Lah nek maratuwamu lanang wis mati. Mati suwe wis 60 tahun wisan. Lah karepmu ya apa? Kan kok gak juli ngono ta? Lah pikir aku. Aja, Mas, sama niling ya. Maratuwa wong tuwa utawa bojo wong wedok khususnya. Itu ibarate padha karo wong tuane dhewe. Iya. Apa maneh kaya wong wedok nun sewu ya? Iya. Saman tak elekno aku ya. Saman sugih nek sugih soal harta. Tapi mungkin pengalaman masalah kehidupan rumah tangga Nah, kampung padha ah. ala ya gurung karuan. Iya. Peno paling niru arek-arek. Kok iso? Arek-arek iki nek muni ngene, wong wedok iku swarga nunut neraka Neraka katut. katut. Nah, nek wong lanang wis sugih ngono kadang-kadang menghadapi seorang perempuan ngono iku. Lah kok iso? Padahal ojo, Mas. Wong wedok ki abot tanggungane. Apa? Lah, lek sik gak percaya. Apa tanggungan wong wedok nglayani prot wis. Iku nglairno nek dalam keadaan lancar. Iya. Lah nek keadaane mbobot 9 wulan. Iku Cara wong Jawa ngarani topo. apa? Nek arepe nglairno diarani Perang cakil. kok perang cakil apa perang sabil. Iya. Perang sabil perang cakil.
Perang Sabil dudu-dudune laku iso nggawa nyawa. Ana wong wedok mati kunduran nglairno, mati ya ngono iku. Iya. Lah nek wong lanang iki sorone apa sih? Sunat kok gak sora. Iyalah wong sunat lho. Lah wong sunat iki diketok tel mari. Diketok tel ya nek doktere gak mendem. Doktere mendem kacau, gak coto wong wedok-wedok kuwi. Kok prasaku pek menangu dhewe. Padahal wong wedok nun sewu Mas ya. Nek biyen zaman penjajah biyen ya. Wong wedok iku gak ana sing oleh sekolah. Apa meneh dadi pegawai. Iya. Lah nek zaman saiki tak pikir-pikir harga diri seorang perempuan atau derajate wong wedok ku sama dengan derajat seorang kaum lelaki. Ya, sama emansipasi. Nah, contone sing dadi lurah wedok akeh. Sing dadi camat wedok akeh, dadi bupati wedok akeh. Nah, itu menunjukkan dadi guru wedok akeh, dadi begenggek. Nah iki lho, tembungmu sitok iki termasuk tidak menghargai karo kaum perempuan. Iya. Lah iya berarti peno iku termasuk hanya sejengkal dan setapak pengalamanmu. Iya. Mulane ya, nek wong wedok tak pikir-pikir nun sewu ya. Aku iso ngarani wong wedok harga dirinya atau martabat wong wedok lebih tinggi saiki. Iya. Jakarta iku sing duwe sapa? Sapa? Wong wedok. Kok iso? Jakarta disebut ibu kota. Oh iya. Pernahkah Jakarta disebut bapak kota? Iki bapak cik menengah iki. Iya. Ya. Tanggal 22 Desember diperingati. Hari apa? Hari Ibu. Hari Ya. Bapak pernahkah diperingati? Ya, bapak cik menengah iki, menengah. Sampeyan roh Pertamina. Sing duwe sapa iki? Sapa? Sing duwe wong wedok. Kok iso? Pertahanan, Mina jenenge wong wedok. Tuman Pertadiman ya gak enek. Pertadikun ya gak ana. Pertamina iki nek dari apa? Nurut pengalamanmu? Pengalamanku. Iki ora ngono. Ya apa? Pertamina. Heeh. Per tahun minyak naik. Iki ya iya, ya Iya. caca. Tapi sing jelas Pertamina, pertambangan minyak itu sing duwe wong wedok. Gampangane rembug, sing duwe lenga wong wedok. Aja wani-wani karo wong wedok, nek wong wedok muring-muring, lenga regane mundak terus. Mas yo sing duwe lenga wong wedok, nek sing ngebor gak wong lanang. Nah, saiki bergerak wong lanang, ayo. Ayo, munio kowe. Ane gak dibar wong lanang kok iso metu, Dibar ngene. Peno iku pek menange dhewe pulian. Iya. Ngene lho Mas, ayo nek iso kaum perempuan dan kaum lelaki saling menghormati dan menghargai. Iya. Sesuai karo kemajuane zaman. Dadi upamane Mas ya. Peno duwe bojo, nek bojomu iku nyambut gawe to duwe karir, ya dielekno secara baik-baik, aja dumeh duwe karir. Ya, bojoku nyinden karire apik arek aku nerusne. Bojomu iki dadi sinden to, Mas? Mas aku jane kepengin takok. Apa to sebabe sinden iki kaya sinden sore mang? To sinden-sinden kabeh umume, suarane kok mesti penak. Suarane kok terus nyaring, ora tau rusak, apa mergo saking sehate awake? Awakmu urung ro rahasiane. Durung. Suwi sing kreatif bapake. Mosok, Mas? Nalika nok njero weteng biyen, jabang bayi nok njero weteng, kuwi gelak dikirimi mik. Gak ora enak di Banyuwangi ngene iki. Oh, dadi bayi sing njero weteng iki gelak dikirimi mik. Gelak dikirimi mik, mulane lahir dadi penyanyi dadi sinden. Apa mike yang nganggo kabel ngene iki, Mas? Ora, wireless kok. Wong edan iki. Oh, niki awakmu gendeng-gendeng. Lah aku kliru kok, anakku wis luwayan lagi tak kirimi mik. Bahasa ro wayang angger kamu mulai tanggapan, Mas. Aku mulai tanggapan 15 dino gak mulai ngono. Anakmu piye? Anakku mesti ngene. Ya apa? Oh, anakku biasae bapak ra nang omah lampune gak mati. Bapak teko lampune mati kabeh. Lah ngono iki terus nyapa ngono iki. Ya nyapa.
Aku arep ganti lenga kok ya ora penak, ganti setrum. Mas, wong pancen ya jenenge bojo, ana paribasan garwa. Sigarane nyawa. Oh, dadi mantenku biyen hebat to, Har. Mosok, Mas? Hebat. Peralatan kuade dan lain sebagainya ini, wah, aku ngerti kok. Loh, mosok to, Mas? Ngerti. Sampeyan yo titikake di pengalaman bab kuade-kuade ini. Ngerti. Ilmu Jawa ya, Mas ya? Kejawen kok. Mas, nek wong Jawa ngarani wong duwe gawe ngarep omah utawa mesti enek kuade. Kuade Tegese apa? kuwato ngadepi bebaya sing gedhe. Utawa kuwato kelebon barang sing gedhe. Tegese tanggung jawab. Tanggung jawabe. Mergo nek asale biyen bujangan duwe bojo, tanggung jawabe luwih abot. Temenan. Terus kuade, Mas. Kuade kuwi kok mesti nuwun sewu lho ya. Nek wis nyandak kuade ngarep omah mesti enek tuwuh. Tuwuh. Nek wis cukup ndang metu kok nggone wong ewuh. Lah bocah cilik-cilik ngono mesti diarani melo apa buwuh. Buwuh. Heeh. Mlebu nyanggone wong ewuh. Kadang diarani tumut. Tumut untune dimut. Kok untune dimut piye ta awakmu? Ngarani bocah cilik tumut utawa nderek. Iya. Terus ngono jenenge tuwuh, enek janur, ana godhong ringin. Janur, Tegese janur. jal ki jalma nur kuwi cahya. Dadi bengi kuwi enek cahyaning menungso sing metu cahyane. Lah mergo apa, Mas? Temanten. Kok iso ya awakmu? Aku iki golek wong ya golek pangan lho, Har, biasa. Ana godhong ringin. Ringin kuwi sing keri nonton mantan bendang pengin. Ana godhong tebu. Tebu kuwi antepe kalbu utawa antepe nek wis mlebu. Mlebu nang ndi? Mlebu nang pesamuan nggone wong duwe gawe. Ana cengkir. Cengkir nek sing lanang wis kenceng, sing wedok kudu mikir. Mikir apa kok? Lho, kudu nuturi. Aja kenceng-kenceng Mas nek nyambut gawe. Masa depan iki cik jauh. Ayo dipikir masa depane. Dadi aja kenceng-kenceng. Nek kenceng-kenceng mundak gampang kena penyakit. Mongko penyakit saiki gampang teko. Gampang teko. Nek wis usia di atas 40 awake dhewe kudu menyadari. Siap-siap. Terus ana maneh Mas, nek wis ana cengkir, mlebu nang nggone kuwade. Pinggire kuwade mesti ana kopi. Kopi dikokop ngenaki pipi. Sandingane ana gedang. Gedang digeget neng nggon padang. Ana kacu. Kacu diangkat karo mecucu. Upama ora mecucu, Kacune kolu. kopi diwadahi gelas. Gelas kuwi nek tugel ora kena dilas. Diwadahi lepek. Lepek nek ndelehno epek-epek. Tumon lepek disunggi. Oh iya. Kadang manten ketok jelas. Jelas iki kabeh tamune dijejeli gelas. Lah nyapa kok dijeli gelas? Dijejeli gelase. Iya. Dadi manten nek wis anu ya, nek wis dadi manten kena diarani istri. Istri. Nah, istri itu ibu. Ibu. Ikhtiar bisane utama. Wah, ikhtiar bisane utama. Wong lanang disebut suami. Segalanya untuk anak maupun istri. Lha iki temenan iki nek gak anu gak duwe dagelan anune. Awakmu kok iso to bak ngene iki? Lah yo golek sanang pangan lho Har ya sakno. Diotak-atik ngono ya. Bapak bisane anak padha antuk kamulyan. Waduh. Istri Istri. ingatkan suami tetap rajin ibadah. Wah, hebat. Iya. Awakmu tau sembahyang? Ya, kulino nyolong sandal. Ngono jering aku nek wong Islam. Islam KTP paling. Duh, tapi KTP kan Islam. Tapi iso bahasa Arab? Bisa. Rambut di bahasa Arab Lah ya? kowe pernah ngerti nang omahe aku dadi ustad? Lho. Aku ustad. Mulang ngaji cah cilik. Mulang ngaji. Wong muni mulang ngaji suarane ngetril. Apa? Rambut di bahasa Arab ya, Mas? Sahrun.
Rambut sahrun. Sahrun. Krungu ora kupingmu? Sahrun. Nek sirah Raksun. Raksun ya. Ora ruksun, raksun. Oh iya iya. Heeh. Pripat Ainun. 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 Sekolahan Madrasatun. madrasah. Heeh. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur Stasiun. lapangan nombor Alun-alun. kenek ri Nyenyetun. ngono kok jarine nglontak. Lah wis pokoke wis takonmu apa tak jawab. Nek anak Anak Ibnu. wah hebat Nek keturunan bin. waduh Ya iya no. gak layak nang surat nikah ke bojoku jenenge lah Umi. Heeh. Umi bin Yakub. Lah iya. Oh iya ya. Mm-mm. Nek keturunan bin. Bin. Pamane Haryono anake Joko. Haryono bin Joko. Ya, kena. Suwari anake Mulut. Suwari bin Mulut. Bagyo anake Atang. Bagyo binatang. Sik. Balenono. Kok cek gak Haryono anake Joko. Haryono bin Joko. Bagyo anake Atang. Bagyo bin Wo, lagi salah tulis dik salah cetak iki. Oh, bapakku jenenge Singa. Jenenge Singa. Dadi malah galak memang. Galak malah. Mas, wong rumah tangga itu harapan hidup yang paling utama adalah anak. Sing digoleki apa? Nah, nek wong urip Mas ya. Nek rumangsaku ya sing digoleki siji ketentreman, loro sandang pangan. Nah kowe tentrem, nek ora nyekel dhuwit gak ngah-ngoh kowe. Lah, rumangsaku ya sing baku ngono. Wong urip iki sing digoleki bolongan. Wong urip digoleki apa? Bolongan. Loh, awakmu iki saru lho iki ya. Kowe sugih? Heeh. Pitung pinyukur sugihmu. Iya ya. Pamane Omahmu gedhong. heeh. Nek ora nek lawange kowe metu ndi? Gak nek bolongane. Gak nek bolongane kowe metu ndi? Oh iya. Montormu rego 1 miliar. Nek gak nek bolongane lawang metu ndi? Oh iya ya. Bojomu ayu. Sik ta. Nek montor karo omah iku ya pantes ana bolongan. Lah nek ndak bojo iku. Nah, bojomu nek kupinge ora bolong, sing mbok jak omong-omongan apa? Pamane irunge gak bolong. Irunge mripate, cangkeme ora bolong. Terus Ijek loro aku lali nggone. jenenge eling. Jenenge eling tapi lali nggone. Oh, ngono berarti ya gak Nah, apal. mulane nek wis ngene iki ngomong cara tuwa. Ngomong cara tuwa, ngomong patokane wong urip. Patokane wong mati loro. Nek wong urip iki patokane piro? Patokane 4. Iki kanggone wong urip. Iya. Kinun sewu lho Mas ya. Tak catete Mas ya. Iya. Tak catet lho ya. Cateten. Wong urip patokane 4. Sing nomor 1 Lurah. tegese lurah. Lurah ki 3 sing diarah. Apa ae Mas? 1 kerukunane masyarakat, 2 tentreme rumah tangga, 3 majune pembangunan. Waduh, iki pengalaman tuwa iki. Iya. Iki lurah. Lurah, Lah nek sing diarani nomor 2, camat. tegese camat. Menungso urip kuwi aja tindak macem-macem, aja tumindak colong jupuk. Heeh. Mergo camat kabeh kuwi calone mati. Disingkat Camat. camat. Nomor 3, Bupati. tegese nomor 3 tegese bupati mang lho. Buktikan amal baik Anda kepada pengadilan tinggi nanti. Oh. Dadi wong iki karek ndelok lagu Tumindake upamane sik ganteng, aja sembrono karo wong tuwek. ganteng, Upamane sugih, aja semuge, upamane awakmu pangkat, aja pemangkat. dadi panjak aja dumeh pinter karo kancane ra ngajeni. Karo kancane wae dede leling tok.
dadi sinden rupane Cik Ayu. Ora gelem wehi kancane. Lho, Ora mbok wehne yang kancamu. wahne apa kancane dadi sinden ya mesti pengalamane. Lah iya. Diketok tularno. Iya. Iki mang jeneng bupati. Iya. Nomor 4 diarani Gubernur. artine enek. Enek. Gubernur. Golongan umat masuk surga atau neraka itu urusan Anda. Habluminallah, habluminanas. Wah. Iki jan Hebat. Rasa mbok keploki raimu no. ngono lho awakmu iki tak gunggung. Tibake Bagyo ki ya nyolong pethek. Ora kadang-kadang nyolong timba. Lho, tegese peno iki biasa guyon-guyon, biasa glenyean, tapi mempunyai pengalaman. Lah ya kuwi sing ngarai payu ya iku. Ngarai ditangkap wong, tangkap bawa barang ini. Mas, sampean iki jarene masalah kesehatan barang iki jare ngerti. Kesehatan ngerti aku. Upamane Mas, ki bojoku ki sering terjadi kadang-kadang wedi. Bojoku lak bobotan anyar. Heeh. Jare wong bobot ki enek critane Mas. Enek. Wong bobot bapake ganteng gede dhuwur. Heeh. Ibuke ayu gede dhuwur. Tapi duwe anak lho kok cilik, Mbok. Laire rendeng. Oh. Bluduk muni, bledek muni. Bayi wayah ngejak wat bledek banter-bantere bledek. Terus-terus udan. Bayi metu seprapat, bledek muni, diar bayi mlebu neh. Bareng udan sirep, bledek anu ora ana, Bayi lahir. lahir procot. Dadine ngene. Kaya lek mengarani wong apa, Mang? Ya wong diet apa piye? Kaya apa piye? Mulane ya Mas, ya kesehatan itu penting. Penting. Lah tapi awakmu aja ngombe susu. Loh, Susu nyang moto kurang apik. jare dokter malah apik. Alah elek. Susu nang moto elek. Nyang moto elek. Sing apik nang ndi, Mas? Nyang dodo. Ah susumu teng pentol ning moto anakmu nek ngombe. Wong dadi maklum, wong ngomong-ngomongan karo wong gak iso maca, gak iso nulis ya ngene iki. Potonganmu aku iso gambar. Alah, alah, alah. Gambarmu li tergak istimewaane apa? Pengertiane tulisanmu iki kalah karo gambarku. Alah ya mbeletek. Ora. Mbeletek. Iki temenan. Sik upamane awakmu gak iso nulis. Heeh. Aku iso maca, Mm-mm. tau iso nulis. Heeh. Peno mbak aku tak jak mlaku-mlaku mampir nang rumah makan. Iya. Lah nang rumah makan mau mesti enek kertas menu. Iya. Jaluk apa dikongkon nulis. Aku Eh. nulis, mau nulis aku nasi rawon. Heeh. Awakmu ayam panggang. Mm-mm. Gak ditulis apa ya ro? Ya tak gambar ya ngerti no aku rumah makane tak gambar. Loh. Sak wong-wonge. Babune lako tangan kuwi laku ro. Upamane jaluk ayam panggang. Tak gambari ayam. Heeh. Kene panggangan. Dadi ayam anguk-anguk nang panggangan ngono. Berarti Ayam panggang. oh ya ro ya cocok kayak ngono. Aimu no. Lho. Alah kuwi lek di ayam panggang. Iya. Lah nek njaluk kopi. Kopi malah penak. Lho kok iso? Gelas putih separuh ireng. Aku njaluk kopi. Loh, kopi kan hitam. Heeh. Ya, itu kan. Iya iya. Ya cocok. Maka putih. Nek njaluk susu. Nah, susu. Gelasnya lah putih. Ora usah ditulis, rasa digambar. Lah gelasnya putih. Diceloke pelayane. Piye? Dek, rene yo, anu aku njaluk ngene iki. Ngawur ya dikabyuk uang kon. Ora iso. Modelmu lah iya lek pemane arek iku gak ndek bojo. Lah kagak ndek bojo. Apa kaya di kerjane rumah makan nggak mungkin duwe suami. Oh ngono. Iya. Pancen yo tak pikir-pikir bener, Mas. Kaya awakmu iki dadi wong pengalaman dan pengertian luar biasa. Lah ngono no. Apa meneh awakmu iki jarene nyambut gawe iki biyen iki sadurunge apa iki dadi pelawak biyen iki ya melok dadi yoga-yoga panjang Dadi yoga iki. dadi panjang ngendang apa piye? Oh, tau kulino panjang ngendang. Mbak Yumu tak rabi ya mulai aku manjak kendang. Lah kok terus prei dadi panjang ngendange ya apa cerita? Alah prei aku wis dadi perkara tok. Loh, masa Mas? Dadi perkara tok. Panjang ngendang kok dadi perkara sih. Lah tanggapane iki saulan pira to? Saulan tanggapannya 30 dina. Wis swidak dina awan bengi. Lolo awan yo gak prei bengi main. Panjak ludruk. Lah akhire ya apa? Panjake ya apa? Oh gak ana. Entek. Panjak 20 karek 5. Heeh. Sinden swidak karek situk. Lolo kabeh ngantuk. Kabeh ngantuk.
Lah mongko awakmu dhewe sing kuat. Aku sing kuat. Pengendange? Pengendange aku tok, panjak arek-arek iku ora iso kok. Dipasrah. Suara iki ya iso ngendang. Alah, Cek tung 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 ngene, Cek. Burung mata iso ya. Mata iso. Terus ya apa ya? Panjake anu ku ya dikek nang ngene Sindene. sinden nang ngene panjak ngender ngono tok. Sik gak ketara lek bate kurang. Lah aku kudu nguyuh. Tanggapan awan. Heeh, lah terus ya apa? Mbok tinggal. Tak tinggal ae. Iki tak wene kayak gak enek sing iso. Terus Tak gawa ae kalungno kono, kalungno gulu ngono. tendange mbok kalungne gulu. Engko mergo nek dalange ajak-ajak sak wae aku karek. Lah, Oh iya iya. Heeh. akawune ngono, Dik. Ya apa, Mas? Aku nguyuh. Heeh. Katok tak lereke jret. Urung nyekele urung anu, nyekele ngene lho. Iya. Iya. Mari ngono ya apa? Katene ngoyo. Kate ngoyo metu separo lah kok ludruke metu tung tak tong karepe ngono. Heeh. Ayo sarep like dung. Lah kene pancet to. Kene panggang klewer to kene. Sing tengen ngopeni kendang, kiwa tengen. Jiwa tengen lah kene ora kopen. Akhirnya bener ya apa? Ayo ngene mlaku aku kawer. Lah ngono ki lho, panjak ngender lho lah kok muni ngene. Ya apa? Lho mikmu lho. Mikmu cekel sinden ning ngono ngono. Lah mik matamu kuwi aku. Masalah pancen yo. Dadi wong iku ya tanggung jawab iku pancen abot. Abot. Tenan. Adik biyen tak rungok-rungokno peno iku saurunge apa iku dadi panjak. Jare biyen tau ndaftarno. Yo dadi ludruk. Oh, tau dadi ludruk. Oh, dadi kewan-kewanan iku aku. Dadi ludruk iku biyen berangkate iku ora mesti terus langsung dadi ludruk enggak ya? Ora dadi lawak ngene, aku dadi pemain. Dadi apa bener? Pemain dasaran ngono iku. Background. Pamane kewan-kewanan lho awakmu. Dadi setan-setanan, dadi kewan-kewanan. Sing paling mbok senengi dadi apa? Macan. Wah, ya apa bener dadi macan biyen? Wah, dadi macan sambutane ora elok. Lho. Klambine apa? Macan? Ndase macan. Das macan sak klambine biasanya setelan. Setelan. Heeh. Lah aku metu calon maratuaku iki. Delok? Aku ndelok. Metu aku. Nang dhuwur panggung. Metu. Wow. Gerakmu. Wah. Kadek panggunge pas ngene, pas dhuwur ngene. Heeh. Maratuae nontok. Heeh. Macane lanang. Kagum karo gerakmu. Iya, kagum aku mlebu nyeneni anak buahku. Ya apa lek Ngene lho, dadi macan iki. Delok penonton ngerti nek aku lanang. Nah, padahal tak berungkus. Padahal tak berungkus. Mesti brunggung. Aku munggah maneh. Heeh, munggah. Oh, lah kok malah Marata? carik ngono muni ngene. Heeh. Oh iya macane lanang. Macane nggawa stempel. Stempel matane kono, Pak. Lho, lah kok iso diarani nek roh nek macane lanang apa gerakmu? Ora bareng aku mudhun nek diomongi. Ya apa? Anu katokku njero ki suwek. Katoke macan suwek. Dadi tak gerak wah petunting. Kaya wedhus lho. Kaya wedhus lanang. Kaya wedhus lanang. Sepurane nak aku tuh dagang aku ya gak payu ya kok. Aku mbok nek sampean iki rada ana keluwihan aku disangoni pok aja ya. Aku nyambut gawe ngono ku ya tak gawe nyukupi anak ngono lho, Cak. Ya. Susuku nang ngene Bang Ali, Cek. Kok gelani menawa. Meneh nek ketemu aku ya sangoni ya. Nang ngene Bang Ali ya. Iya. Sari ana ora ngerti nasibe wong. Iki gede mateni anake wong. Bar mateni anake wong wis. Apa, Cak? Ya apa? Digoleki ning omah kene kok ngluyur ae. Iya sayang, aku ki wong sayang karo awakmu. Tenan ta? Iki temenan. Wah, bojoku sing paling hebat Gak lah. ngerayu tok, Cak. Oh enggak. Lah nek aku ngerayu. Kok muni sayang-sayang nenek aku, tak peleran ngene aku nek arep wedok lirak-lirik. Lah yo enek bojomu lho kaya. Kok iso? Aja nguyang-nguyu, Cak.
Ngene. Iki wis tak dandakno klambi setelan Yogyaan. Heeh. Satu setel untuk kamu, satu setel untuk aku. Ngono, Cak. Nggon aku ngarep tak krowoki. Loh. Kok dhisik kok dikerowoki Yo, kenapa? tak ganti batik sing asli. Tak ganti batik. Lah kok dikerowoki ben apik. Yo iya. Kok iso? Ben gaul, ketok gaul. Ngono, Cak ya. Iya. Tapi ngene lho, Cak. Iya. Wah, aku ki njaluk tempat tidur to, Cak. Lah turu kaya ngono apa jek kurang anu kok ya pola. Ya apa to, Cak? Mosok polahe bengi kok kaya ngono. Pola apa? Ayo. Sikile nang dhuwur nang. Lapo, Cak? Aku sampai tobat sampai awakmu. Jogono lho, Cak. Mateni anake wong, Mas. Butukane apa ora? Butukane aku gah, Cak. Aku paham. Iya, tak tukokne Cahayu. Tenang, Jan, ya. bojoku yang paling aku sayang dan aku cinta. Nah, Lah cinta aku iki ditukokne tenan, iya, tak Cak. tukokne apa sih? Tempat tidur to, Cak? Tempat tidur. Heeh. Iya, nomornya. Wis pokoke tempat tidur Iya, iki. wis. Ora gede, ora cilik ngono lho, Cak. Mergo ngene, ayo kae. Tak ido dicangkemmu pisan lho. Kok mesti ganggu to, Cak? Ayo kowe njaluk adik ora? Loh, nek njaluk adik iki pek adik. Ayo, Nduk, tak dusi ayo, tak dusi. Aku dusi, Cak. Adikku tak dusi ya. Aja engko nek gendong kowe karo. Digendong kok malah Mas, ayo. oga aku pengen ngerti, pengen kenal karo Mbak Yu. Ya iki Mbak Yumu yang ngene iki. Lah dhisik gak ngene to, Mas? Ya iki tak ganti kabilator dadi malah ayu. Oh ya neng-neng to, Cak, kok iso. Biyen ya biasa-biasa. Mbak Yu gisule kaya bojoku ya, Mas ya? Eh? Gisule kaya bojoku. Ya bojoku iki gisul sising, bojomu untune sak cangkem gisul kabeh. Untuk sak cangkem gisul kabeh. Metu kabeh. Ngono ta? Nang ngene tak tekoke emang sore. Anu bapake sudah enggak. Mbak Yu, Iso, Cak. sampean asline karo Cak Bagyo iki kenal iki tas-tas ae apa? Yo mbiyen tak gendak. Oh. Biyen tak gendak, karo tas saiki pacaran lah. Oh iya, ya ngono. Penyelesaian apa iki pacaran harus dinikah. Nah, ini termasuk awakmu terbukti bahwa seorang lelaki yang tanggung jawab. Aku mbok tawani canggonmu lah, arek nggonmu Lah nyapa to canggonku? genggek tok ngono. Peno ya. Sing iki apa to, Cak? Iki biyen Mbak Yu. Biyen iki sabane omahku. Iya, Ya iki Cak. saiki wis dadi hak milik sampean. Iya. Aku titip karo Bagyo. Sampeyan openi kaya besok iso dadi sepuh, dadi nini lan kaki-kaki. Ngono, Cak. Bagyo ki ladenane gampang, Mbak. Jangan bening karo tempe goreng. Terus? Kuwi mame. Dewe bosok tapi. Ora, ngombene iki cuma cukup teh hangat. Aduse Sudah. gampang. Adus ora perlu jeding. Nang Soalnya kobok. kan kicak. Nang kobokan. Aku manuk apa? Wong nang kobokan. Tegese kobok-kobokan masih pisan apa pindo? Pindo. Tus. Ambune kok gurih-gurih ki apa ya? Padahal sampean kobong. Aku kobong, aku terus metu. Lah sing kobong iki mengapa, Mas? Embo sing didas ki ngopo lali aku. Lah iki titenone, Mbak. Nek sajake enek barang sing ora genep ya kuwi sing kobong, ya. Ngono, Cak. Heeh. Bagyo ki gampang lho, Mbak. Udut ya gak perlu ditukokne Ya iki rego larang. Iki Mbak Yumi jalan tak warai menyanyi. Masa to, Mas? Bahasa Cina iki urung apa to iki? Oh, iki sabane Cina, Mbak. Iki aku nang Hongkong sabaku. Iki Tenan ta, Cak? Nang Hongkong. ki nek bengi kuwi nang Hongkong. Oh, iki sing tak Hongkong iki. Ki sik belajar bahasa Hongkong, bahasa Cina. Iya, iya. Heeh.
Oh ni ma pusing hai. Nah, iki lho Mbak, nyanyine Cina ngene iki. Oh ni ma pusing hai. Iki titenono. Heeh. Nang tanggapan nek permintaan lagu Cina ya iki. Heeh. Semua wilange, semua wilange. Buyunia, buyunia. Patung si, semua biliange, semua biliange. Tumuruna ono putri dan unggai. Putrine Kang Ayu rupane. Kliru. Malah bojone tambah mlarak ki ande-ande lumut. Aku musuh wong ora ngerti basa Cina ya ngene iki. Ya ngene iki akibate. Ya iku ya gak basa Cina. Sik balenono ta? Semok wiliange tumuruna ono putri kang unggai. Iku ande-ande lumut. Pancen sak brebetan kaya ande-ande lumut. Ya ora sak brebetan iki jenenge plus ande-ande lumut. Gak ono Mbak Yu, ki mung tumben kok nyusul nang embong iki lapo. Lah iku tak golek nang omah. Lah enek kok ning kene to, Cak. Kok di tempat tidur. Aku nyolong tempat tidur kok. Tempat tidur. Mbak Yu nek sukses ya ngene iki janggute loro ngene iki. Wong wedok iku apane keturutan karepe. Sing lanang nyambut gawe rada lancar, janggute mundhak. Mbak nek perkara tempat tidur nek durung duwe sementara, ki Mbak Yu ben turu manggon kowe mari. Nek Turu manggon kowe ae. Ora to, Cak. mulai anake berwarna. Lah kok iso? Iya tak kayak kowe kayak aku. Mana kene. Ya ben to, Cak, iki ae lho kok iso. Kok ya. Lah wong awakmu ki apa-apa urung iso nukokne tempat tidur. Lah nggonku lah nganggur lho, Mas. Aku tak turu nang pawon ae. Wis gak apa-apa Mbak Yu kon turu ngarep. Bentuk pawon awak geni. Gak ngono. Mas, wong iki jeneng bojo. Wong tempat tidur regane piro sih? Iya wis Kok ya tak ditukokno. tukokno. Wis aku nggo dhuwit wis. Ngono ya? Mbak Yu tak jake mulai tak goncange timbang ojek. Iki gojek. Iya, Cak. Wedok lanang apa wedok? Hah? Wedok lanang apa wedok? Udah lanang to. Wah, kok ngene kae. Heeh. Nek dianu sing wedok maju kae. Ya gak apa-apa, Cak. Aja. Loh, kene direm cuy. Panu Pak gredekan ae. Loh, Wong mandak bot Mas, sampeyan iki lho kok cemburu ambek aku. Aku dibededel ora enek Lah apa-apa. ora enek apa-apa ya enek cinta kuwi kok. Aku lho mbok sumpah lho karo Mbak Yu kaya dulur wedok. Alah, kok Wong sampean iki karo aku sabar. Alah nek leno pirang dino nek leno ya. Ora mesti teneno. Alah titenono ndi anak ngono. Apa perlu mbok gambari? Gambarane tekek piye? ya apa ditengeri ngono sik, Cak. Nah, nang wetenge tak gambari tekak. Nah, Engko bar mbok gambari kowe pinter gambar e. ning apa? Engko bar karo kowe mbok gambar nah. Bae dingenane kayak kleru tekake ndangak. Tak tekoki dik, lah kok gambar tekek. Aku gambar kayak kan jungkel kok tekake ndangak. Anu Mas capek. Madem ngisor. Awakmu iki. Mbak Yu, saiki ayo tak terno Mas Bagio ben golek tempat tidur. Ngono, Cak. Heeh. Golekane apa ke sepur apa ke seper Ya wis ta engko tak pokoke nek tempat tidur aku iso Tempat golek. tidur, Cak. Iso golek nih. spring Spring bed. Ya wis. Seping thread. Ayo, Cak. spring bed kok piye lho. Iya, iya. Tak jamle ya. Heeh. Pokoke sing hati-hati lho nek nggawa. Mosok kayak mburi ya. Weh. Jan Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, tak apa? Iya. Ya apa kabare? Cenderung iso gede ket biyen kon. Durung ya pancen ngene iki tapi rezekine akeh sa. Alhamdulillah. Barokah wae. Heeh. Aku ketemu bojomu Mang Ibu. Iya, ambek Ariana sih. Iya, isih dadi ta? Ijek. Oh, pe ono ganteke lho. Gak ya kantek separuh kok. Lho pe ono ganteke kan awak dia. Ya tetep entek. Konten tenan ta? Ana perlu, Cak. Eh? Iki tunde poine iki. Ya ya. Ana perlu. Tadi poin dia. Anu. Gak ana tempat tidur. Oh, kan ndak tempat tidur. Heeh. Loh, tempat tidur ku macam-macam, ada nomor 1 sing gede. Terus ada nomor 2 yang sedang. Ada nomor 3. Nah, nomor 3 itu. Oh, iku ta. Nomor 3 iki. Sak pas penganten. Iya ya pas.
Pengantin anyar sih kon jan. Iya, nek iso manten cuma aku mepet ngono. Durung ana tanda-tanda ya bojomu. Durung ana. Bekne wis telat ta. Durung, Bojomu mungkak-mungkuk ngono. Ojo am ae tak. Yo aja dipaksa lah nek kadane koyo ngono. Iya, Nek trimo tempat tidur, iya. timbangane tuku adadong kok timbangane kon kok keliru, keplecuk. Ngono lho. Heeh. Nah jenenge wong-wong lah gak kena semono ta ya. Iya. Aduh atekku itu pun. Aku Lah iya. tuku kecilian. Lah iya tak. Iya loro. Oh anakku logar-logar atau ngundukur bayang kok. Oh. Ya perkara tempat tidurku kecilian. Nek aku kan iso gojakan bojoku ngene. Yo, ayo kok jenenge gandolan ning ngono. Lah iya. Ya gak apa-apa. Ngono pira? Murah-murah ae. Pira? Nomor 3 persis wis. Pira? Barangnya ya wapi alus. Hargae 500 ae. 500. Iya. Ya wis. 500. 500.000. Ya 500.000. Ya. Ya. Kuwi tak kei panjer ae. Tak kei panjer ae. Lah apa sih nek panjer-panjeran Wis tang kok kok. dilunasi pisan ae. Ngono ah. Ya iya kok. Kok duwe ya akeh. Wis Bapak bapak. duwe ae lho. Iki nang-nangan dadu iki. Nang-nangan dadu. Ya wis cakep. Wis ah. Wis. Wis. 500 ya. Ya. Oke. Tak jukono barang. Ya. Yes, hebat. Contohnya ta? Contohnya ta? Lah apa contoh? Lah iya. Tempat tidur. Lho lah iya iki kok. Kon iki kok. Tempat tidur digawe letak lho ngene ya. Lho lah iya iki tempat tidur. Oh. Iya apa sih sampeyan ngerti ta Lho, enggak? lah apa sih lah apa sih? Tempat tidur. Lho lah iya. Wes saiki ngene. Nomor 3. Lho, nomor 3 iki. Bisa maca ta gak? Nomor piro? Lho, Nah, ya bener kono ya antu. lho lah iya. Iki lah nomor 3. Ya, tempat tidurku. Maksudku ngene lho. Lho, Tempat tidur aku tuku tempat tidur kaya wong-wong iko sing tak gawe turu lho ngene lho. lho. Lah iku cobaan gen turu lah enak. Ya enak yo an. Lho lah. Kon tuku tempat tidur. Tempat iku apa sih? Tempat di panggonan. Nah, tidur. Turu. Lah ya iki panggon aku turu, Bak. Sampeyan panggon turu ngene iki. Iya, gak apa-apa lho. Astagfirullahaladzim. Lho, Lah kok kalah karo kucingku. apa aku jeng? Kucingku damen lho turune. Lho ya gak apa-apa sing penting kan aku iso turu. Ngono. Gak, iki penipuan ta? Lho, Penipuan sampean iki. karepmu ku tempat tidur sing ana wesine, Bal. Iya, ana mesine sikilane ngene kok. Lah kon ngarepmu ana ngomongmu ana wesine ta? Gak, Lho lah iya ngomongmu tempat tidur. tempat iku. Iya, panggonan. Nah, tidur. Turu. Lah ya iki lak nggonku turu. Panggonane turu. Lho. Lah kok terima kaya ngono. Oh wes kan. Ya iki wes. Ora trimo, aku gak trimo aku. Gak trimo. Penipu iki. Lho, gak trimo lho. Lah iki penipu iki, duwe wis mbok tekel lho. Lah lah apa aku nipu-nipu nang wong. Ha. Lah iki. Kene, Nduk. Oh, saya bojomu kon. Iya. Salah Caca. Iki lho digarap wong gendeng Kenapa awake sih dhewe. digarap? Lah wong gendeng awakmu ki mbae wong gendeng kok nggarap Kok kena awakmu. digarap? Lah iki jenenge tempat tidur. Lah iya, nek soalnya digolekne becak ta. Tempat tiduran di. Lah iki lho. Lah iya iki, Cak. Ya bekakas kaya ngene. Lah ya iki tempat tidur, Cak. Gak ono ceritane ya apa Cak apa ya apa? Langsing. Lho, Cak. Sing salah iku aku apa Bagio? Ya apa Cak bawa? Bagio ngomong aku tuku tempat tidur. Heeh. Lah, nomor piro, Bak? Nomor 3. Heeh. Ini kan sudah nomor 3. Iya. Betul kan? Ya bener iki nomor 3 iki. Nah, piro 500 murah tak tukune, Dik. Lho, aku mosok nyonyo-nyonyo barangku. Sing botol lah Bagyo. Iya, no. Wong keadaan barang ono iya iki. Lah, iya. Ya bener bawa. Ada Cak bawa, Cak. Nah nek turu ngene wong loro dibungkus kaya batang ngono. Lho, anyane bawa iku turane ya ngene iki. Ngene iki oh ya. Gak iki jelas ditipu aku. Lho, awakmu aja ngomong ngono lho ya. Penipuan iki penipuan. Sik ta takokno bojomu. Tempat iku apa, Dik? Kayak panggonan ta, Cak. Tidur. Turu. Lah terus iki Lah ya iki tempat tidur. oh, bener nek jare bojomu. Sik cacakan awakmu. Kok ya bener ngono lho kok iso. Ayo. Tempat iku apa sih? Panggonan.
tidur. Turu. Nah, berarti Tempatnya turu. panggonan turu. Panggonan turu. Lah iki tak turu ayo kene. Lah jajal kowe gini turu apa pantes ini jajal iki? Masa kok cak ngono. Ya sampean sing jajal kene lho. Awakmu njajal lho. Lah kene iki turu. Panjen bawa iku ya turune nduk ngene iki. Ora iso, iki sing penting aku njaluk tempat tidur sing asli. Oh, alah kok ya gelar. Perkara kon tempat tidur, tetep tak usahakan. Ya. Ngono lho ya. Aku gak mungkin aku menipu awakmu. Heeh. Sebabnya apa? Siapa menggali lubang akan terperosok ke dalam. Lah ngono lho, iya, Cak. nah. Tapi iki lah tempat tidur. Heeh. Tempat iku apa, Bat? Nah, panggonan. Lah turu, Bubuk. nah iki turu. Nah. Jajal turu nang kene. Ayo Mbak Yu, jajal kita nang kene Mbak Yu. Jajal. Ayo turu, Cak. Gak, pokoknya mbok copoti kabeh. Ngapur ae awakmu iki. Ngene Cak Bawa. Iya. Kayak pean dhewe ku ya tak jaluke iki sapa Bagyo. Ah. Terkadang memang zaman sekarang Ah. mata hati manusia banyak yang buta, tidak melihat itu teman atau Betul. kawan. Betul, betul. Terkadang untuk mengenyangkan perutnya sendiri rela mengorbankan teman lain. Nah, lah Nah, iki mang, Bak, jane ngono kok ngakali awakmu gak. Awakmu iki tidak ada solidaritas karo kanca, gak tau dono weweh nang kanca. Nah, aku dono wae kok ngomong. Iya, iya. Iki dadi bojone iki wis suwe lho, Cak. Iya. Iki biyen nalika ketemune nang ngene Watu Kosek. Loh, Lho iki biyen elek-elek iki tau ndaftarno Polwan. Polwan. Bagyo iki dadi apa iki melok dadi daftar polisi. Ngono apa? Nalika latihan merangkak biyen. Ya, latihan merangkak aku wah. Latihan nembak ya, Pak. Aku kira gagal perkara bojoku iki. Lah masalah. Lah aku merangkak-merangkak. Latihan nembak. Latihan nembak kan nenek kodene sandi. Kata sandi. Janda kudu dijawab kembang. Oh iya iya. Nek gak jawab kembang berarti musuh. Heeh. Upamane liyane neh sandine ya, upamane sapu lidi. Nek gak dijawab sapu lidi berarti musuh. Lah pas awakmu tiba latihan merangkak Nembak nembak. merangkak anak jumbul para esuk jam 4 esuk. Heeh. Aku langsung angkat tangan. Heeh, mbok sapa? Iki sop iki janda. Aku ngono. Terus? Lah kok nggih Pak kula janda. Berarti musuh. Ya bojoku iki lagi akhirnya tembak di tempat pogak iki aku. Ora betah aku. Heeh. Tembak di tempat akhirnya lairno kae. Iki jan wis masalah. Baik. Tapi ya gak rugi ya Cak Bawa. Lah iku apa? Di bojo iki. Mbakne wong suarane enak kok enak sak sembarang kali. Iya, Mungkin. enak sembarang kali. Yo enak masakane. Iya. Gitu kan. Enak batine. Heeh. Enak pasemone. Lah iki lho Cak, iso diresapi cara rumah tangga. Panjenengan jenenge wong wedok ku wedok. Artine? Wete ndodok. Heeh, bagus sekali. Ya.